praja ngamarat kukulun tetah paduka kula pun Puntadewa ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap paduka kukulun kaneka putra prekenjang Pak Papong Marudaya tinenggal kali jodhe sapa gawe jaya Kaki Prabu Puntadewa kita samengko jeneng kita ngaturake pangabekti marang jeneng ulun Raywan mong pangestu ulun jagi kebat ampanana dayani marang kasantosaning jiwa ragaw Puntadewa inggih pukulun kula pundi nggo jimat paripe paring pangestu saking paduka pukulun naradu kasekecaken anggen paduka pinarak lenggah dening sawetawis dangu jaya kaya ora kenang mlayu ke Prabu ulun aning praja ngamarta dina sampun ulun kula ngaturaken pangabekti ulun lho sampai kula pun Kresna pun